budal piye? Wis ah. Sik, pamit ke sing sopan. Salaman sik. Salaman sik. Kula budal, Bu. Nggih, hati-hati, Nduk. Bu, kula mangkat riyin. Tosik Wong tuwa ki sing sopan, aja ngejak salaman ngono. nggih pun, Bu. Aku dhisik ya. Ora apa-apa, ada dua nyebut. Sampean wis gelem pitulung. Kok dadi wong sukses. Nggih. Terus piye nggih, Pak? Weh, gini ya wakmu Put. Haha, nyapa wakmu Put? Iku aku. Yang ngono kuwi lho, lek ora gelem nulungi wong tuwek. Hei, iki aku tau. Ternyata ini ngono kuwi to. Wis ayo kok mulai wae wis lak sore ya. Ada suwun ki wis narani aku mangan. Awakmu ya ngono gara-gara awakmu mulai sore. Nulungi wong tuwek kuwi wajib. Wong kuwi kudu duwe tindak tanduk sing apik. Ya Gin, sepurane aku salah. Nandur bakal mundur. Mungkin kok teko tasnya apa wae iki? Kadang kok ngendi wae ngerti wong omah ngenteni kroto-roto. Kula bengi, Bu, selak sore. Putri wau nggih tipe, Bu. Oh, ngono to, Al. Bener awakmu, Gin. Putri lek enek sing perlu ditulung ning ngarepe awak dhewe iki ditulung, aja arep kakean alasan. Lek enek wong butuh bantuan ki ditulungi, aja malah ditinggal lunga. Karo wong tua ki sing sopan, kowe wae tipe bisa dadi mergo polahmu dhewe lho. Ora peduli karo wong liya. Bener ora, Cah? Nggih, Bu. Enten pun sonten kula kali Putri pamit riyen, Bu. Iya, Nduk, hati-hati wis sore. Monggo, Bu. Nggih. Monggo, Bu. Ayo, Al. Weh, gitu aku. Hei, iki aku tau. Aku kan ndek ngene. Aduk sing aduk. Sik. Wes ah.